Yo, makan Mas Ulfat. Sekarang. Wah, pipis dulu loh, Mbak. Lihat pipis dulu. Jangan, aduh. Wih, demam panggung dah. Yo, sekarang. Yo, salah lagu sih. Yo. Kamu tak punya tamu? Itu bukan ini. Itu. Mau coba ke tangan ini. Pro. Yo, sarang Mbak. Ipun terus paneng ayo. Puspito, tolong bersama. Oh,
Sih, matur nuwun Mas Kusdi Mbak Okta. Mas Kusdi, Mbak Okta. Nah, kata syukuran kok. Tasyakuran pernikahan Walimatul Isri Mbak Lia kalian Mas Eko. Nggih, monggo. Tunganipun pripun Mas Kusdi lan Mbak Okta? Hubungannya apa Mas? Muga-muga raming dadi bojo ning dadi jodoh. Amin. Sing jenenge bojo kuwi sak kesele. Sak kesele. Nek jodoh sak katine. Wah, masuk ini kata. Ngene-ngene iki Gus. Oh, Ning bener lagi. Aku ora kowe lulusan pondok. pondok. Nek Mas Kusdi pondok apa? Pondok pesantren. Nek aku Nek Bondan iki pondok di pondok pesantren. Apa? Mas Bondan iki pondok pesantren Al. yo, ayo. Enggak parang Mbak Okta monggo, tungane Mbak Okta. Tengane mugi-mugi teman-teman kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Rumah tangganya selalu rukun. Amin. Saya di dalam apa? Selalu apa? Selalu rukun. Bermora, Mbak Tia Mas Eko. Ini penting Mas. Selalu rukun. Ah. Ojo do congkrang-congkrang wae. Mas Kusdi. Saya sebagai seorang penyimak story-nya saya memilih dia. Gus, eman dong aku vendore Arjuna, organizer. Campur sarine Arjuna Laras. Piye? Ora piye iki? Ngono kok isih ora rukun. Ya kan duitnya salah aku. Yo, lagu meneh. Dangdut ki mana? Oh, sik. Oh, wis siap. Iki wis siap Mas Eva. Saya tak takolane sik duit. Kanggo mek. Sik. Enggak apa-apa. Yo, dipegang iki. Mas Eva. Ya bilang dong. Kelas berapa? Namanya siapa duluan? Eva siapa? Oke. Wis siap ndang ora? Kepipis berarti bisnis ra? Ora. Yo, tak dampingi ra? Tak pangku ra? Oh iya enggak usah ya, yo. Jejak. Orang nggak dulu. Cecak romo. Oke. Sik tak wali esek kendange karang kendange yo nurun ning aku ning tangan tak wali esek. Iki Delva itu lagunya spesial buat bapak nih kok ya. Kok iso Mas? Mas Eko. Harimau. Yo. Pak, kanca-kanca yo, Bro. Mas Yombi. Disape yo. Monggo wae. Plak tung gentak ndang cilun nambah. Sik tak dropingane ndak grogi. Sik dokumentasinya dia. Nah, tolong Mas Bagus video enggak Mas Bagus. Ya. Turun ring kendang wae ya le kalau Mas Bunda. Turun le Kendang wae. Kendang. Takone langsung. doguyu. Ora tak doguyu. Aja mirang-mirang ya habis. Wes. Sekarang ya watak ya. Udah watuk. Bu. Apa jodoh ke jan. Iki dak saya dong, Bro. Ya Mas Elva. Ayo Mas. Siap. Kasih tepuk tangan jamunya Bapak Ibu. Wah, Mas Elva. Hitsa, wah. Dan bisa mengenang ini.
seneng nyawang iso regenerasi dan wis kelas 5 isih kelas 5 gelem nendang besok jaga lah. Oh iya jaga barang Nyanyi ora? nyanyi ora ojo nyanyi ojo Mas Gusdi semangat sama ojo. Lah mbok pikir sing terima kursus kowe tok apa ngundang? Bisa Mas Pak monggo bengi ndang mah ya ora dir salaman sih. Oh iya wani ora boleh tipis ya ora ya. Ada dia Mas Gundeng. Dia bukan sama lagi udah bisa kan? Grenade us out. Ah!